Mas, masuk kok. Yuk, satset yuk. Ayo, ayo Mas Jalo. Ayo Pak, pasukan jas, mana pasukan jas? Kumis, kumis, kumis. Ayo kumis. Hiburan Miss. Tak bebenar, ayo. Iya.
Haji Jarwono. Suaranya Pak Haji Gunawan. Ayo Gus, roll action. Yang dari Kamal Mas Wali rombongannya. Duwe
wis Mas. Ya, langsung mawon mangga. Urip ana kutha gedhe. Aduh dudu. Mas Lukni, iki pada sinten? Pak Sur. Ala sanggo ri. Ayo yo. Ayo yo. Mas Gani. Iya. Goyang. Au gak. Duwe becik patengono timbang Weh. Samudono marang keluarga. Ayo. Hae se. Tak delawu hae. Mas Adi, rumangsaku ti yang makno. punya ninggal katres anu. Pak De, Nah, Pak Jati. Deki. Urung. Keri. Masur urung metu keringete jare. Yo, Ji. Liwat Lanjut monggo. pinjange. Sepuro soho campur sari. Alayo. Enak. Ya. Sor. Oi HI. Ora HI terus. Urip ana kutha Weh. Mas Mawi matur sembah Mas nuwun. Mukni. Yo. Hei ha. Yo. Yo. Iya. Dek zaman berjuang Jora kelingan anak lanang Biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen
ninggal janji bae ning saiki apa lali neng gunung pancen donge sekon jagung yen mendong tak seleh capek gunung hae syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang nggone padha lara-lara apa ho ah oh he ah Jor kelingan ana lana biyen tahu beni ning saiki apa lali Ngapunten Pak. 80 mawon ampun 100 jadi ora kecepetan. khusus Mbak Apri spesial. Nggih. syukur bisa Nyawa Bisa nyawang gunung desa dadi rejo ya kene ora ilang gone padha lara lapa lanjut ayo kamu mana kamu zaman berjuang Jor kelingan lana biyen tak openi saiki ono jarene wis menang
kanca-kanca bar caping gunung langsung ninggal katresnan. Oke, lanjut. Oke, lanjut. Mas Wajid mau nyawer ya? Syukur bisa nyawang. Gunung Desa dadi raja. Ora ilang gone padha ninggal katresnan. La, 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 la. Yang punya ninggal katresnan monggo. Dengan setelan. Ai, ai, oh. Monggo rayon kapuk. Ya, ya, ya. Iya, iya. Litalitu. Nangis sajroning batinku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Ya, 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 ya. Aku kudu sampai karo Iya. sapa? Masuk. Iya, iya, iya. La, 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 la. Hei, hei. Hei, ha. Hei, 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 hei. Alayo, alayo. Ya, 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 ya. Jaranan, jaranan, jarane, jaran peci. Aunono widonono tak enteni ning pucuking tresno apa tampa bapane mung katon liramu wae. Nganggo HE. Pak Haji mana Pak Haji? HE-nya ke siapa? Lo Alon. Monggo. Yang mana? Niki Pak Ketua, Pak Ketua Rayon Kapuk. Yang Mangkirin mana? Mas. Yang mana? Niki Oh, Mas Haji Hanafi. waduh. Ngapunten nggih, Pak. Ah, Ngapunten ini, salaman riyen. Ayo, monggo joget bareng juga monggo. Monggo. Oh ya, siap. Terakhir. Oh, khusus Ojo kap. lali pawali. Mas, Ye, dilanjut katanya permintaan dari Rayon Kapuk. Danten. Mas. ya semuanya Mas monggo. Jae, monggo. Yo, ya, yo, ya, yo. Ah. Penyanyi berdiri semua. Kerja, kerja, kerja. Semua penyanyi iya, berdiri. Iya, iya, iya. Ngobengi kutha sateruse ing desa
Dul. Ora ketemu aduh klinciku aja mledo aku terus kali neng cemara klinciku ono kandang Dalah. hae Ngapunten. Iki aku ngomong, wong telu tok iki sak rep tok. Enggak tetap langsung Pusponolo. Ini, Mbak. Nah, kecuali ning nyawer orang sing Mbak nyawer Aprit, joget ini wong telu. permintaannya dari Ya. Mas Iran. Monggo. Niki keturutan harus Sampean tetap di sini. Santai Irone mawon. sudah. Ayo. Monggo. Wong njaluk sampean kok meksa. Mbak Iran mboten niku kajian api. Aduh. Kangge syarat, Mas. Mboten ngemis sedekah, Mbak. Ayo toh. Yo, lak bengi. Asyik toh. Ayo. Ya. Ayo rayon kamu, keluarga besar, monggo. Dilanjut terus, Mas. Ya. Lanjut, Mas. Goyang mel, sampai bawah mel, sampai bawah. Ayo mel, sampai bawah mel. Iya, hi. Ngobengi, goyang mel. Ing desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani lintiku ucul Ya. La. Terus aku ora ketemu aduh lintiku aja mledo aku terus kali yang cemara klinciku wis ana kandang. Kanca-kanca, pengumuman dari panitia dikasih 3 tembang lagi, Jambu Alas, Puspitonolo, terus menangki terakhirnya keluarga Kapuk. ya Nah, khusus warga kapuk ya. ya siap. Oke. Dilanjut, setuju. Setuju ya? Setuju. Soalnya aku ngasih ngarep ngecor ya. Ora prai. Lanjut. Wakasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting. Monggo Pak Ketua.